Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal kiram, para alim, para ulama, para Inispo, para bapak, ibu, hadirin sedaya kang kula hormati, khususipun dumateng sahibul hajah menika Pak Parmanto sekeluarga, dalah temanten sekalian ingkang berbahagia. Ngawali atur langkung rumiyin, monggo sareng-sareng tansah puji syukur dumateng Rasulullah Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kula panjenengan ngantos wekdal enjing punika tansah pinaringan pinten-pinten kanikmatan karahmatanipun Gusti Allah, terutama nikmat iman, Islam, kesarasan, kawilujengan. Mengko kula panjenengan saged suwan hadir kempal manunggal wonten dalem mriki wonten acara pelaksanaan akad nikah antara Mbak Rizky Setianingrum putri Bapak Parmanto kalian Mas Jody Purnomo putra saking Bapak Tamsir kandikanan wilujeng boten wonten alangan sunatun. Amin. Monggo kita syukuri kanthi ngikraraken maos hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawatullah wassalamuhu mugia tansah kunjuk katut dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu menggah syafaatipun, menggah pitulunganipun min yaumina hada hatta akhirah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kula hormati, nyuwun pangapunten kawula suwan matur minangka petugas doa Kecamatan Gemarang netepi menapa ing dados pamundhutanipun Bapak Wali dalah temanten sekalian kapuri menghadiri sawencatat penggah pelaksanaan akad nikahipun. Pramila monggo acara punika kita purwakani sarengan kanthi wasan umur kita liridhailah wa syafaati Rasulillah wa ala kulli niyatin shalihatin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur suwun menggawasan Fatihahipun mugi astuna baik barokah lancaripun acara wonten ing wekdal enjing punika. Amin. Para rawuh ingkang kula hormati, pilih ing wekdal punika badhe kaleksanan ijab kabul antara Mas Jody Purnomo menika putra saking Bapak Tamsir kalian Ibu Sudarwati. Bilih Mas Jody Purnomo punika nglahiranipun Madiun tanggal 23 Oktober 1998 di dalam Tawangrejo RT 12 RW Gangsal Gemarang Madiun. Bilih Mas Jody Purnomo punika statusipun belum pernah nikah utawi jejaga lan ugi sampun nyaosi pirsa dumateng KUA bilih akan memberikan mas kawin arupi alat sholat kalian gelang emas 51 gram saha arta jumlahipun gangsal atus ewu rupiah ingkang badhe kabayar tunai. Ngoten leres Mas Jody. Lan ing wekdal punika badhe nikah kalian Mbak Rizky Setianingrum. Mbak Rizka apa Rizky? Rizka. Nggih, dadi enten lain tu nek nyerat nggih. Mbak Rizka ya, Mbak Rizka Mbak Rizka Setianingrum. Rizka Setianingrum menika putra Pak Parmanto kalian Ibu Sirum. Macam
Wantene Mbak Rizka punika setasipun belum pernah nikah dari perawan. Wantene kelahiranipun Madiun tanggal 17 Januari tahun 2001. Mbak Rizka punika jenengan badhe kaparingan mas kawin ingkang sampun kaserat ing ajeng. Mbak Rizka sebidah malih kula suni pendapatipun sampun setuju napa badhe pendapat lain. Mbak Rizka setuju nggih? Setuju, alhamdulillah. Wonten ing wekdal punika mangke ingkang badhe tetes wali kaleres bapak kandungipun piyambak nggih menika Bapak Parmanto. Ngaten Pak Parmanto nggih leres nggih. Panjenengan menika bapakipun asma Pak Tosentono. Ngaten nggih leres. Lan ing wekdal punika ingkang badhe nyakseni sedaya mawon kawula suwun nyakseni menggah laksana adu nikah wonten ing enjing punika. Ananging nyuwun pangapunten ingkang badhe makili tapak asta kaserat ing mriki menika Pak Parji kaliyan Pak Arif Susanto. Ngaten nggih menika. Alhamdulillah menekaten data-datanipun temanten insyaallah sampun leres kejawi Mbak Rizka wau ingkang sampun kaserat Mbak Rizki. Ngaten nggih, pangapunten nggih. Nggih saged kaleresaken sampai buku nikahipun Mbak Rizka. Pak Parmanto menggah ijab kabul putrinipun ing wekdal enjing punika mangke badhe panjenengan ijabaken piyambak napa panjenengan wakilaken kawula nyumanggaken panjenengan Pak Parmanto. Nawi dipun wakilaken pramila monggo langkung rumiyin sareng-sareng maos istighfar syahadat tajdid iman Islam kita. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kula Parmanto kula nyuwun tulung dhateng Bapak Naik kula aturi makiri anggen kula nikahaken anak kula estri ingkang nami ingkang ngelung ingkang tiyang jaler ingkang nami Jodi Purnomo kanthi mas kawin alat sholat bilang emas sekawan gram kalian atau gangsal 100.000 rupiah dipun bayar kontan saknekapipun kula aturaken Bapak Naik. Kula tampi Pak Parmanto anggen panjenengan basrawanten njabaken Budi Panjenengan Asma Rizka Setianigrum pikantuk Mas Jodi Purnomo kanthi bayar makan kasrat bayar tunai kula laksanaken Sewu dumateng ingkang hadir kala aturi hormat derek nyekseni menggah pelaksanaan akad nikah wonten ing wekdal enjing punika khususipun para piyantun ingkang kasrat asmanipun dadosaken nikah ing wekdal enjing punika. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Al-qail hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan-nisa wa ju'ilat qurratu 'aini bis-salat sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'lamu anna nikaha sunnatun min sunanil marhubati fiha wa alayya madal istiqamah
إن من تزوج فقد كمل نصف دينه وقال تعالى وأنكحوا الأيام منكم الصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم إنه هو الغفور الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Ya akhina Jody Purnomo bin Abi Tamsir usikum wa nafsi bitaqwallah uzawijuka lama amrallahu ta'ala bihi min imsakin bima'ruf atas rekan besan. Ya akhina Jody Purnomo angkatuka Rizka Setianingrum binta Abi Parmanto Mauliyata Abiyang wakili bimahri adawati sholah Maswarin minad dahab iskalu arba'atu ahrumin wa khamsu mi'atin alfa rupiah halan. Ya saudara Jody Purnomo, saya nikahkan dengan saudara Rizka Setianingrum putri Bapak Parmanto yang walinya telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin seperangkat alat sholat ditambah gelang emas 4 gram beserta uang sebesar Rp500.000. Anda bayar tunai. Saya terima nikah dengan Rizka Setianingrum dengan Bapak Parmanto. Saya terima nikahnya Rizka dengan Bapak Parmanto, betul ya? Saya terima nikahnya Rizka Setianingrum. Yang jenengan kesupen yang mentor blok 1. Tinggal mengikuti. Yang penting saya terima nikahnya yang Rizka Setianingrum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya akhina Jody Purnomo angkatuka Rizka Setianingrum binta Abi Parmanto bimahri adawati sholah waswarin minad dahab miskalu arba'atu ahrumin wa khamsu mi'atin alfa rupiah halan. Ya saudara Jody Purnomo, saya nikahkan dengan saudara Rizka Setianingrum putri Bapak Parmanto yang walinya telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin seperangkat alat sholat ditambah gelang emas seberat 4 gram beserta uang sebesar Rp500.000. Anda bayar tunai. Saya terima nikah kawinnya Rizka Setianingrum bin Bapak Parmanto dengan mas kawin dibayar tunai. Saksi sah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli rabbika wanhar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli. As'aluka ya Allah biqaulil jannah wa na'udzubika min hajati Bapak Parmanto Muhammad Rasulullah. Rabbana taqabbal du'a innaka antas sami'ut du'a innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Wa billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makaten maka pelaksanaan nikah antara Mas Jody Purnomo kalian Mbak Rizka Setianingrum. Mugi anggenipun nampi ibadah nikah ing wekdal punika lan satersipun tansah manggi kawujengan dipun serat dados amal ibadahipun keluarganipun dipun paringana rumah tangga ingkang sakinah, ingkang mawaddah, ingkang warahmah, barokah, istiqomah, ingkang tansah wilujeng lestantun bahagia sejahtera lahir batin dunya akhiratipun dipun tebino saking sedaya balak bilahi
salih ingkang sholihah ingkang estu saged dados abadiipun langkung sae langkung bejo saha mulyanipun tiyang sepuh kalih donya akhiratipun. Amin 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. From now you'll share all your joys. Through hardships support each other. Together worshipping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amal ba. Kawula nuwun para pepundhen, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang nganggo mastuti dhateng reh pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi-pundi. Para kyai, para alim ulama ing rinten dalu tansah sinanding kalawan kitab suci wahyuning ilahi ingkang sampun pono ing pangmawas mewah lebda ing pitutur kiblating panembah. Para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari ingkang minangka pandam-pandome para kawodasih ingkang dahat kinurmatan. Sagunging para tamu Kakung Sumawara Putri nenggih Baraya Agung Trah ingkang hambek berbudi dharma ingkang pantes sinudarsana. Mliginipun nggih prikala dumateng panjenenganipun Bapak Parman Jalak ingkang Ibu saha para penderek temanten ingkang saking Bengkuk Desa Tawangrejo Kecamatan Gemarang Kabupaten Madiun ingkang kawula hormati. Kula inggih menika minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Parman Jalak ingkang Ibu. Nanging kula nyuwun pangapunten saderengipun dening menapa kula kumo wantun Sumantaka jumeneng wonten ing ngarsa dalem panjenengan sami awit kula nampi dutanipun panjenenganipun Bapak Parman Jalak ingkang Ibu pramila kula kepeksa jumeneng wonten ing ngarsa dalem panjenengan sami. Pramila kula nyuwun agunging samandra pangaksambi ingkang kathah-kathahipun. Inggih langkung rumiyin monggo kita serangan kunjukaken puji syukur wonten ngarsa dalem panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa wonten rikelahan siang utawi enjing punika kula dalah panjenengan sedaya taksih dipun paringi pinten-pinten rahmat nikmat taufik sarta hidayahipun. Sehingga kula telah panjenengan sedaya saged suwan makem pamanunggal wonten pidhalinipun Bapak Parman sekalian kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Allahumma inggih boten kesupen selawat dalah salam tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng sapaatipun utawi pertalanipun binjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma dumateng Bapak Ibu, dumateng bini sepuh, sesepuh sedaya. Kula minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Parman Jalak ingkang Ibu supados menika ndhawuhaken putra putrinipun ingkang hasesilih menika Mbak Rizka pikantuk panjenenganipun Mas Jodi putra saking Bapak Tamsir almarhum inggih menika Ibu Sudarwati mijil saking Tlatah Bengkuk Desa Tawangrejo Kecamatan Gemarang Kabupaten Madiun. Inggih mugi-mugi dedaupan temanten kekalih menika mugi tansah pinayungan rahayu wilujeng kinalih saking sambikala nampi bagya mulya ngantos saklami-laminipun. Inggih dumateng panjenenganipun juru pangrias saking Pandasalon mijil saking Tlatah Caruban Kecamatan Mejayan Kabupaten Madiun menika sampun wancinipun daud temanten putri menika kasediaaken wonten ing sak ngajengipun pintu griya inggih menika panjenengan Mas Jodi kajangkaraken saking sasana palenggahan katujuaken dumateng sasana ingkang sampun dipun sumidyakaken inggih menika wonten saandhapipun Tlatah Krambat Siwir Janun Kuning wedal kawula sumbangakaken inggih dumateng penderek temanten ingkang saking panggung Bengkuk temanten kakung kajengkaraken saking sasana pelanggahan katujuaken
sasana ingkang sampun dipun sumidyakaken inggih menika wonten saandhapipun Trata Krambat Siwir Janur Kuning wedal kawula aturaken. Nggih. Nggih ngapa? Kiri napa dah tutup. Kiri ngapa? Kiri ngapa? Matuk. Nggih kiringan. Nggih, temu manten. Temanten kakung kajenggaraken sasing sasana palenggahan.
bali lumut hamreng maweh to kenceng kencengan Pak Tamun. Bos, ayo kebuka asmara timbang meneng iki sepi. Acarane sik rada praisik. Iya, ayo. Buka asmara. Tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak go andung tresna tanpa batal tanpa kloso bot abote ning taman asmara gubuk kae kebak cerita tengah wektu nganti jagat iki gubuk kae kebak cerita tengah wengi nganti jagat rina satetan sajroning ati dasar luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara hey hey Parisuka seni pengrawit saking Muda Laras ingkang dipun pangarsani kadang kala sepuh Bapak Darmo Tukran Nyawa Bilih
wonten ing dalem mriki samangke wonten kirang langkungipun anggenipun ngracik gending menapa kemawon kirang langkungipun kula kabure nyuwunaken agungi samudra pangasami sak ageng-agengipun. Dene atur salajengipun kala wau kula dipun pasrahi kalian Bapak ingkang hamengku gati inggih menika Bapak Parmanto ingkang dipun wakili kalian panjenengan Bapak ugi badhe sinten naminipun nyuwun pangapunten mawon nggih. Dene samangke ambuh bilih kanca temanten anggenipun pinarak lenggah wonten ing dalemipun Bapak Marmanto ingkang sampun dipun paringi sugatan ingkang dipeni monggo kemawon dipun resapi kanthi margi-marganing penggalih menapa kemawon ingkang sampun sugata wonten ngarsa panjenengan sami monggo dipun sekecakaken mbok bilih samangke rehne menika sampun dhaupan temanten kula aturi lelenggahan ingkang kanthi sekeca mbok bilih pangke panjenengan badhe suka parisuka kawontenan ing siang menika badhe nyuwun kinangkaken mangke kula kantun nderek dados menika dalem nggih menika mangke dene acara salajengipun pasrah temanten nggih Pak nggih pasrah temanten rehne menika nggih dipun cekak aos kalian panjenenganipun Bapak Parmanto mboten wonten pedalangan mboten napa ingkang penting Gusti Allah nglindungi anggenipun ngentos pitulus putranipun saged atur tutut kados mintunani dadosa putra ingkang soleh soleha nggih temantenipun sajak ya wis rukun nggih kantun ngarep-ngarep butuh nggih mugi-mugi mawon enggal dipun paringi momongan dene kala wau nuwun sewu dumateng panjenenganipun Bapak Parmanto sekalian para tamu undangan utawi kanca Kladen Sedaya Karang Taruna nuwun sewu saderengipun menika rene anggenipun didhawuhan temanten sampun paripurna menika pasrah temanten saking Laladan Bengkuk ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Triyono dene panampi mangke panjenengan kadang kala sepuh Mbah Sarni nggih menika ingkang nampi pasrahipun menika rehning kawula mboten saged matur ingkang kanthi jangkep ingkang kanthi kathah kula namung mawantu-wantu dumateng panjenengan sami sedaya kalepatan nyuwun pangapunten menika rehning anggenipun dhawuhan sampun paripurna pasrah temanten monggo enggal kawiwitan menika wedal kala aturan dumateng panjenengan Bapak Trono Matara mangga Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah la nabiyya ba'dah. Allah rabbi syahri sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli amma ba'du. Hadratul kiram kunjuk sagunging para alim para ulama mliginipun dumateng sedaya para guru-guru kula njenengan sami ingkang satu dakil taati dawuh safatanipun konco pepunden dene sepuh haji sepuh wabil khusus panjenenganipun Romo Yai Sarni Ghazali ingkang satu dahat kalau taati dawuh safatwanipun konco
sagunging para pepundhen pini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang satu hudahat kinabekten kunjuk panjenenganipun Bapak Parmanto kawengku sedaya keluarga ingkang satu hudahat kula hormati ugi kunjuk dumateng mempelai berdua ingkang katemben berbahagia ingkang suhu dahat bahagia mulya lumebur sagunging para tamu undangan kakung Sumawana Puntri ingkang pantes sinudarsana. Saderengipun kawula matur ingkang kekathah sembah monggo kawula dherekaken manjataken ras puja lan puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala katitik ingkang kesempatan ingkang prasaja menika kawula ugi panjenengan sami tasih pinaringan rahmah hidayah inayah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala sehingga saged nuhun undanganipun panjenengan Bapak Parmanto Saputra anggenipun hamengku gati ngentas pitulus putranipun Nak Mas Ayu Rizka telah Majodi Purnomo kanthi kawontenan wilujeng kalis ing sangsaya kanthi pibaloro ingkang sampun kamaraken dumateng kita sami monggo sareng kita syukuri kanthi kita mengikaken kalimat kambalah tondo syukur kita dumateng ngarsa Allah Subhanahu wa taala bil qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Salatullah wassalamuhu konjuk katur dumateng baginda Rasul Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tarbiyah dumateng sedaya umatipun ingkang kita anut tindak lampahipun mugi ingkang kita ajeng-ajeng menggah sahabatipun ten min yaumil hada ila yaumil qiyamah. Keringin dados sumaten Kanjeng Rasul monggo sesarengan masholawat bil qaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Kunjul sagunging para tamu undangan kakung Sumawana Putri ingkang satuhu kula hormati. Pangapunten kula ing mriki awrat nembang jejibahan saking panjenenganipun Ibu Darwati Bobo Tamsir almarhum kinen angaturaken raos pangraosipun ingkang mijil saking tulang wardaya. Dene raos pindah panjenenganipun Ibu Darwati Bobo Tamsir almarhum ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pindan mugi kunjuk dumateng panjenengan Bobo Parmanto Saputra ugi sampun kalampahan dahut kanthi adat widi-widana ingkang tasih lumampah wonten ing dusun Tawangreja pramila saking menika mawang tuwantu panjenenganipun Ibu Darwati nyuwun agunging panuwun ingkang tanpa upami. Dene kula wau bidal saking dusun Dukung Bengkuk Udakara tabuh setengah songo alhamdulillah kan lampah kawula sarombongan saking Bengkuk tansah kinancar wilujeng kalis ing sampikala. Mboten langkung panjenenganipun Ibu Darwati wonten kesempatan menika mboten saged mugi kanthi salam taklim ingkang kaaturaken dumateng panjenengan Bapak Parmanto Saputra saged kasinambungan anggenipun angraketaken tali pasederekan antawis keluarga ageng saking panjenenganipun Ibu Darwati Sakala Wangsa dalah panjenenganipun Bapak Parmanto Sakala Wangsa. Dene lengkap selajengipun Ibu Darwati Saputra ngaturaken agunging pangapunten ingkang tanpa pepindhen mugi kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Parmanto Sakala Wangsa pilih kawula ing mriki kaburih amasrahaken sripunang pinanganten kakung Nak Mas Jodi Purnomo ananging
panjenenganipun Ibu Darwati sakala wangsa nyuwun agung ing pangapunten anggenipun amasrahaken Sri Punang pinanganten kakung namung pasrah bongkoan boten kaanti bondo lan donya ingkang kathah hanamung jasad ingkang sarwa jangkep pramila saking menika kasuwun panjenenganipun Bapak Parmanto kersa hanampi pasrahipun Ibu Darwati sakodrah kanthi rena-renaning penggalih gumbira mawarta suta ingkang bekal salajengipun kawula ugi minangka sesulih pangombyong ing punang pinanganten saking bengkuk sowan kawula kathah kanca rowan ingkang nderek silaturahim wonten dalem Bapak Parmanto tentunipun kathah kalepaten kekirangan samukawis ingkang kirang nuju prana kirang subasita tata trapsila mawantu-wantu kawula sesulih saking pangombyong ing punang pinanganten saking bengkuk nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa upami. Ugi nyuwun agunging panuwun sowan kawula sarombongan sampun katampi kanthi rena-renaning penggalih katiti sampun pinaringan palenggahan ingkang sekeca sesegahan ingkang miraos sarene kawula sarombongan boten saged paring piwales punapa-punapa sagedipun hanamung hamemuji mugi-mugi sedaya ingkang sampun kang samaptaken kaliyan kanca rowan mugi yen dadosaken amanjare panjenenganipun Bapak Parmanto sakala wangsa sahingga anggenipun hamengguhati tansah wilujeng kalis ing sambikala ngantos benjamipun lan mugi kanthi curung donga para pangombyong punang pinanganten anggenipun ngebyur silaning ngakrami Nak Mas Bagus Jodi Purnomo dalah Nak Mas Ayu Rizka tansah pikantuk ridho saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala sehingga anggenipun ngebyur silaning ngakrami saged ambangun kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Oke salajengipun kalau wau wonten titipan saking pepundhen bini sepuh bengkuk pilih binjang dintenipun Kemis tanggal selangkung Rabiul Awal utawi tanggal 18 September udakara tabuh sedasa panuwunipun Ibu Darwati sagodrah kapurih Sri Punang pinanganten sarimbit dalah sak pangombyongipun kasuwun anglarapaken dhateng bengkuk. Mugi panjenenganipun Bapak Parmanto saged nuhuni napa ingkang dados panuwunipun Ibu Darwati sepeda malih dintenipun Kemis tanggal 18 September utawi tanggal selangkung Rabiul Awal kasuwun punang pinanganten sarimbit dalah sak pangombyongipun udakara tabuh sedasa kasuwun anglarapaken dhateng dusun bengkuk. Ingkang salajengipun sarehne para pangombyongipun angkinanganten sampun sautawis mbok bilih sak paripurnanipun adicara wali matur ares menika paripurna mangkenipun kawula sarombongan kalilalana nyuwun pamit hanamung nyuwun donga pangestu saking pepundhen bini sepuh Tawang Raja mriki mugi-mugi wangsul kawula saking dalem mriki ngantos dalem bengkuk mugi tansah ginanjar wilujeng kali soler ing sambikala lan mugi pepengkaran kula sarombongan mugi hanenipun hamengku gati panjenenganipun Bapak Parmanto estu mugi tansah ginanjar wilujeng boten wonten rubeda sengkala punapa-punapa mekaten mbok pilih lan pangapunten anggenipun amasrahaken nak kula Jodi Purnomo ugi kasuwun panjenenganipun Bapak Parmanto sagodrah paring panggula wentah sakmurwatipun sehingga kanthi panggula wentah mangkenipun
anak kula Jodi Purnomo anggenipun gebyur silane ngakrami saged ambangun kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Keranten pangapunten Bapak Parmanto, senaosa ketinggalipun anak kula Jodi menika sampun dewasa andah menika. Pramila saking menika tanpa panggula wonten panjenengan mukal pilih anak kula Jodi Purnomo menika saged ambangun keluarga ingkang sae. Pramila saking menika estu panggula wonten kawuh aturaken sak mruwatipun dumateng panjenenganipun Bapak Parmanto sak kalawangsa. Mekaten tanggap pacuna dicara pasrah ingkang saged kawuhtaraken boten pilih anggen kala matur purwa madya hingga wusana kirang nuju prana mawan tuwantu kawula nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang saageng-agengipun. Akhirul kalam wabillahi hidayah warida wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. langkung teteh, langkung jelas, langkung prayogi sanget menggahipun kula telah panjenengan sami anggen kawula nampi dening wekdal menika mangke pasrah kawula singget sawetawis menika dimulyaken sampun kapilut mangke ingkang nampi kawula aturaken nggih Pak nggih menika monggo kanca kapilut. Goodness, goodness, teja tertama jana tarawana kakunge Rama rasa tresno kan tak ada
nih. Nuwun sewu riyen. Oke. Mas nuwun sewu. Tesih badhe kirap ngoten nggih mantenipun. Kirap. Nggih. Nuwun sewu. Nggih. Menika wonten. Oke. Menika wonten cocok lampah dibake ngoten. Napa menika nggih? Tambahan menika dipun sigeg sawetawis anggenipun jogetan. Menika kakurih ingkang nampi pasrah temanten kala wau mengki cekapipun pasrah mangke kirap aturipun makaten. Lah ing medal menika sumangga pepundhen kawula inggih menika pinisepuh panjenenganipun Bapak Sarni Mong yang lamun tanpa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah bismillah alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala hukman nikah. Tsumma sholatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa mawalah ma ba'dah. Tuwun katur sagunging para pinasis, para pinisepuh, sedaya para rawuh ingkang kula hormati mliginipun pepundhen kula. Sedayanipun ingkang kinabekten mliginipun para penderek pangarak temanten kang dipun pandhekani kadang kawula njenenganipun Bapak Triyono ngaten ten ketalumpen para kadang taruna para tetanggi ingkang utaminipun pangapunten niki kula istimewaken keranten pun sedaya kemawon mugi mboten ngira-ngiros takdim hormat kawula dumateng panjenengan keranten temtunipun boten saged kawula aturi asmanipun setunggal mbaka setunggal panjenengan ingkang wigatos sedaya kemawon ingkang kawula hormati. Mugi boten ngira-ngiros takdim kula panjenengan sami kadherekaken ngaturaken puja pangalembono katur kunjuk wonten asa dalem Gusti ingkang Maha Wikan Allah Subhanahu wa taala. Kanthi ngaturaken wasan hamdalah alhamdulillah rabbil alamin. Shalawat salam rahmat takdim panggelembananipun Gusti Allah mugi tansah rumentah wonten asa dalem Rasulillah Nabi panutan kula panjenengan sami muspikaning jagat panutaning umat Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita haturaken bektos kita dateng panjenenganipun kanthi maos donga selawat bil qaulina Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Pilenggah pirawuh sami sedaya kemawon para rawuh kakung saha putri ingkang kula hormati kados ingkang sampun kula aturaken kawula matur haminangkani pamundhut saking anak kula Parmanto sepindah ngaturaken sugeng rawuh ugi matur suwun atas karawan panjenengan sedaya ingkang sampun kestu ingkang sampun kersa rawuh dhateng mriki saperlu inggih menika nderek-nderek paring berkah doa anggenipun inggih menika ngentas pitutus ingkang putri minangka dados danang darmaning asepah ingkang alhamdulillah saat menika sampun katindakaken minangka damel spah nikahaken ingkang putri ingkang asmi Mbak Rizka pikantuk Mas Jodi ngaten. Mila sepindah malih keranten kerawuhan panjenengan ugi bantuan berkah doa lanuntunipun boten wonten atur ingkang nuju prana ing dados ing talang manah kejawi namung sanget matur suwun dinten menapa ingkang sampun panjenengan paringaken utamanipun berkah doa lan ngamalintunipun ing tembe dadosa amal panjenengan tansah pikantuk piwales saking arsa dalem Gusti ingkang Maha Piniji panjenengan tansah pikantuk keberkahan. Salajengipun para rawuh kadang sentana ingkang kula hormati sedaya kemawon
Ewa dinten sejatosipun anggenipun badhe kagungan hajat kadang kula Parmanto menika sampun karancang-karancik pinten-pinten wulan, pinten-pinten minggu utawi dinten ing pangangkah titi wancine pargian ing kados yang menika sageta menghormat rawuh panjenengan sami kanthi atur kanthi caos pasugatan palenggahan ingkang tansah ngresepaken manah. Anamung kula panjenengan sami menyadari bilih menungso sagedipun ampun ngrancang lan ngracik iwet dinten ingkang murba boten sanes kejawi Gusti Maha Kuwasa. Mila kanthi keterbatasan samudayanipun kanthi kawontenan namung mekatenlah ingkang saged kaaturaken dhateng panjenengan caosaken dhateng ngarsa panjenengan. Mila kawula atas nami ingkang magili mawantu-wantu pangapunten hamba pilih anggenipun menghormat rawuh panjenengan sae caos pasugatan palenggahan ingkang kirang resepaken manah. Boten ketalumpen monggo menapa ingkang sampun kaaturaken unjukan dalah-dalahan sawontenipun sakuwasipun kaunjuk kadahar karahati kanthi mardikaning manah. Pilenggah pirawa sami ingkang kula hormati ing ngajeng ugi sampun saking kadang pisan pun Ibu Darwati kawengku ugi kajang kepi segenap keluarga ing riku ing kala wau sampun dipun ngendikaken ingkang dipun panjenenganipun Bapak Triyono panjenenganipun ngaturaken sepindah salam takzim tas nami keluarga mriki kaaturaken Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ewa dinten babakan pemasrahan ingkang putra kawula tindang genah mageli nampi kanthi bismillah tawakkaltu ala Allah katampi kanthi dangan ranipun penggalih senajan to kala sampun dipun ngendikaken babagan kekirangan fa insyaallah keranten sampun dipun sepakati sampun dipun mufakati bilih anggenipun kekadangan menika namung nyuprih kapurih utawi sejo ingkang sae. Mila tentunipun hamba bilih wonten sisiping kekirangan sekedhik utawi kathah sampun kaparing pangapunten. Ewa dinten wonten ing mrika ugi monggo kanthi karahaken kanthi didikan-didikan mengondisikan kondisional lingkungan lan tunipun. Ewa dinten kala wau ugi sampun kadhawuhaken bilih insyaallah benjang Kamis awatawis tabuh sedasa temantin sarimbit kasuwun kadhawuhi nyuwunaken dhateng tlatah Bengkok insyaallah la haula wala quwata illa billah ingkang dipun pandhekani saking Pak Triyono ugi temtunipun berkah doa mugi-mugi napa ingkang dados amanah kala mangke tansah saged leksanakaken. Dene masalah kalau waugi panjenengan para pengarak temanten saderengipun kalau ngaturaken nderekaken sugeng kuntur mangke estu kalau wau sampun dipun ngendikaken kathah anggenipun hanin tindak dhateng mriki temtunipun ugi kasa wangsulipun katur mrikinipun dumateng para pengarak temanten ingkang dipun pandhekani Bapak Triyono pangapunten mawantu-wantu mbok bilih anggenipun para kadang taruna lelakonaminipun tiyang kathah bocah enem Pak Tri nggih kadang subasita kirang nggih niku wajar nggih. Mila mawantu-wantu pangapunten kasuwun ewa dinten mbok bilih sampun paripurnaning adicara panjenengan sami ngersakaken kuntur boten sanes namung saged ndedonga mawantu-wantu mugi pempengkeran kita sami tansah sinarengana kawujengan saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ewa dinten mawantu-wantu senajan to kala sampun ka inggih menika dawuhaken kasampaiaken bilih putra menika ingkang supadosa dipun kula wentah insyaallah bimakaten namung kalau wau sampun panjenengan mirengaken Mas temanten Mas Jodit nggih Mas Jodi nggih Jodi sinten Purnomo
nggih mang jenenge mang leresne nek kirang nggih Mbah Ni lalani ram nggih pun midhangetaken pesan dan kesan dari Bapak Naib. Dan nanti betul nggih surat nikah tadi saya ingatkan nggih, nanti setelah ini dikembalikan ke KUA karena masih ada revisi. Pak Tri masih ada kekeruan nanti direvisi ya, agar kiranya nanti di belakang hari. Jadi dari Mbak Rizka di situ Mbak Rizky. Tolong ini barang rodok sepele tapi riskan Pak juru foto. Makanya pesan dan kepada Mas Jody tadi pesan dan kesan dari Bapak Nahib, tanggung jawab dari tiang jaler. Halo Mas Jody. Mas Jody kita doakan mudah-mudahan ini yang pertama dan terakhir. Tadi manten pesen Mbah Sani terus seneng aku dek biyen tahu. Tapi dadi manten iku seneng tapi josok seneng dadi manten, artinya sekali ini tadi. Istrimu itu adalah bukan bidadari. Walaupun punya kelebihan pasti punya kekurangan. Makanya rumah tangga yang baik, yang harmonis adalah rumah tangga yang saling melengkapi, menerima kekurangan dan kelebihan. Begitu juga gitu Mbak Rizka, Mas Jody walaupun punya kelebihan bagaimanapun, karena dia bukan malaikat pasti punya kekurangan. Inilah pesan dan kesan napa pitung kasih wong tuwa dek biyen. Niki lho hamba pilih wonten atur kirang-kirang nuju prana pangapunten kasuwun, utaminipun dateng Bapak Yoga nggih niki wong matur suwun leh ngerancang niki rada anu Pak nggih rada cerawut ngapuntene niki mangke dungane donga Fatihah sitok mawon Pak Tri nggih berbagai wis gadung. Lah nggih niki anu Pak Bayan. Pak Bayan nyuwun niku nyanyi Pak Bayan ini. Nggih ngaten danten mawon sedaya kemawon. Apunten niki leh matur gak iso glathik-glathik kaya Pak Tri wau tak rekam Pak Tri nggih. Danten mawon utaminipun Mbak donga Fatihah nggih. Dongane Fatihah mawon mboten sawekeh-okeh nggih. Niki mangke wis ngabehi muga-muga leh jejuduan diparingi jejuduan ingkang sae saged guyub rukun kados dene Kanjeng Nabi Adam lan Siti Hawa, kados dene Kanjeng Nabi Muhammad lan Siti Khadijatul Kubra, leh gadah damel Pak Parman kalian Mbak Ibu Darwati ugi tansah dipun paringi selamat barokah selami-laminipun pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun dumateng pembendhen kawula Bapak Sarni. Menika kesesa guntur kemawon menapa ingkang badhe guntur semonggo, badhe joget semonggo. Matur nuwun. Den prayekno lale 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 Pudat pupus klopo padha jejogetan semilake pupus brama ambarengi tumurune Krisna aku mung tansah ngenteni tunggatesi watiyen kelangan kowe ayo ingat pola
ae kembang anu Probolinggo tak sirapi kanyuning asmara sirapi banyuning asmara sayur kan sik to kuwi wedok apa lanang jujur lakune kok madhep rene kuwi wedok apa lanang Iki monggo dipun sketsakaken anggenipun lenggahan kalian nonton Cucuk Lampah nggih. Ya ora kenyono Ansal bawang laku bis apa nak keingatan buka nerang Krisna timbas ayu kembang Probolinggo aku jaluk warasiden tarane. Ora mungkal yen aku panjang kasmaran. Was padakno langsung pulang masih. Pola kowe katuani kaboyongan. Jaka Bandung kowe aja kalungke.
Gede ya. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ayo. Terus nih. Upama aku seneng kowe no upama gara aku saka ndi maksudnya blawaan. Nggih. Oke. Ya. Nggih sadurunge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalam piro? Aku ki salam ra jawab ate. Yo salam ku ibaratnya dibalas salam. Jaluk napa? Enggak nggih. Alhamdulillah nggih, cepet ding padha wis. Ayo yang merasa laki-laki ke sini. Yang merasa laki-laki. Mau jujuketan meleh. Oh nggih alhamdulillah. Segede-segede penting rata ya, Pak. Segede-segede penting rata. Nggih to. Lah nggih. Lah ngono ra wong kadung dibayar jare piye. Heeh. Lah kok bayar wong nganggur ngono iki. Lah iya, bener beneran toh. Siapa? Kunjung. Kunjung. Rumahnya mana, Cung? Bengkok. Dawet. Kulon Kalen. Kulon Kali, sadeng kali karo masjid. Lore. Karo kuburan. Idule. Kelas berapa, Cuk? 3 SMK. Oh, STM kelas 3. Jurusan? TKR. Hah? TKR. TKR itu apa? Teknik kendaraan ringan. Oh, kayak sepeda motor, sepeda. Dalam? Oh niki, oh senengane rondo. Wis ngalamat iki. Kayak Mbak Sindene kan. Lah iki namanya siapa? Jenengmu siapa? Bambang. Yo lho. Bambang apa yo? Bambang. Yo Bambang. Bambang. Bambang yo. Bambang. Rumahnya di Bang? Gemuruh. Asli? Kelas berapa? TK. Pada berono Bang? TK kok potongan ini iki. TK sakmono ngentekne gurune. Iya, Dek. TK-e sangar iki, Pak ya. Hai. Joget ya, Bang? Heeh. Minta apa, Bang? Manut.
Manot. Sing nyanyi sapa? Totok. Toto gak enek bang, aja aneh-aneh. Minta apa lagune bang? Anu Mas Arif. Hah? Mas Arif, mantene. duwe omah sing ra berisi, kebak tresnan, kebak kasih lan sayang.
sing ngancani aku sampean koyo lagi kan